Mending mrene solawatan wae bonus nyawang ganteng Habibe ngono. Nak ora ana nak ora ana Habibe nyawang ganteng kiyaine ngono. Ning ana Habibe aku yo makno. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Ora wus daya rahimakumullah. Sak beja-bejane kula jenengan ku paling bejo. Mergo napa gesang dados umate Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya nabi, satu-satunya rasul sing pikantuk mandat, pikantuk SK saking Allah Subhanahu wa taala paring syafaat datang umat niki mung baginda kita yang mulia Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wolane nak rahmate didum rata nok ngalam dunya ning syafaate benjing teng akhirat tidak diberikan kepada semua umat. Ning non mu minyuk nok ngono nek entuk. Minyuk nok ngono nek entuk. Oh dak entuk syafaate. Sing entuk syafaate iku umat sing taat. Umat sing gelem maca sholat, umat yang selalu menjalankan syariat pitulas rakaat sing namine salat ora tahu telat, selalu tepat. Allahumma Masjid Baitur Rahman nyuwun sewu Mbah Yai, subuh pinten baris? Halo. Pinten baris? Sing muni full ki ora mara kuwi. Rangan del aku nak pul. Pinten baris, Bu? Bu. Gangsal. Gangsal baris tah wong 5. Pinten baris, Pak Yai? Kathah ibune dari bapak. Lah bamake nakmo. Wih, nak pengajian guyane nduk serambi kebuak. Alhamdulillah. Muga-muga mulai mangke pajar. Barisane mundur, barisan jamaahe mundur. Allahumma, Allahumma, ngono pak, siapa? Bu, bapak, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai pikantuk perintah nglakoni sholat dereng nate Kanjeng Nabi sholat mboten jamaah pak. Jadi Kanjeng Nabi sholate selalu mulane jenengan kula nak cinta dan sayang ya kudune sregep jamaah. Allahumma Allahumma sregep jamaah, sregep ning masjid, sregep teng musala. Gari di mana kita dekete? Nak cerak musala nggih teng musala, nak cerak masjid nggih, nak cerak masjid kok lewat masjid esok mangkat kerja, lewat masjid sore mulai ya. Bedino lewat masjid, omae sanding. Omae sanding. Ora wong kene kok mayong etan. Mayong etan detak jeng etan terus. Terus jeng etan. Ana pertelon ngalor. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lah mulane kula panjenengan sami ayo berusaha menjadi umat yang selalu taat. Wong-wong sing benjing pikantuk sing teng donya entuk rahmate belum tentu benjing teng akhirat entuk syafaate. Sing nok nggone donya entuk rahmate ora mesti nangkana entuk syafaate. Eling-eling niki. Mergo Kanjeng Nabi ki diibaratkan matahari. Matahari yang menyinari dunia. Tanpa ada matahari tidak ada kehidupan. Benjing teng akhirat sing ora entuk syafaate Kanjeng Nabi padha karo donya nek entuk nyinat matahari. Ngono. Muga-muga jenengan kula entuk syafaate teng mereka mlebet teng swarganipun Gusti sareng-sareng kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin.
Para rawuh sedaya rahimakumullah, bersama Habibnya jenengan sudah lama bersolawat. Pun pinten jam wau. Niki mangke lanjut ra terus ndonga mulai bareng-bareng. Lanjut. Habibe mbok kondok ini lanjut ngono. Tekan jam pinten? Tekan jam 1, Bi. Tekan jam 1. Wis terserah Bib jenengan tekan kene jam piro lah. Aku tak mulai dhewe. Sementen iki yakin Bib jenengan tok sing kiai niki ora teko ki ora apa-apa. Sastu ora patek dipeno nak kiai niki. Sampai panitiane iki lho yakin aku ora tok WA. Pak Yai aja lali kok begini ki ora ono. Aku ki ape mangkat sido ta ora. Mangkat ki yo engko ditampa ta ora. Ana jengan kok Ansori Ahmadi ki sapa kan. Ya Allah Gusti. Ning ana fotoku nang kono. Ya wis bismillah ngalah berkah karo Habibie aku anggere mangkat iki mau. Mbah ndok ndi nggone? Wis mbah anggere ngarang. Alhamdulillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sosok manusia. Al-A'radul Bashariyah. Allahumma ngenggoni ngelunggoi apa sing dadi sipate menungso. Kanjeng Nabi yo sare jenengan yo do turu. Kanjeng Nabi yo dahar, Kanjeng Nabi yo nikah. Ning kula jenengan kalih Kanjeng Nabi kaceke Siti. Kaceke Siti. Kanjeng Nabi dahare Siti, jenengan kula Siti-siti mangan. Minume Kanjeng Nabi Siti jenengan kula Siti-siti. Sarene Kanjeng Nabi Siti jenengan Siti-siti. Kanjeng Nabi Siti-siti ning masjid jenengan ning masjide Siti. Kanjeng Nabi Siti-siti maca Quran jenengan maca Qurane. Ni kaca Siti to. Ni. Ya Allah, kaca Siti to. Lah mulane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di muka bumi ini adalah karena nopo? Cinta dan sayange Kanjeng Nabi Allah kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Donya niki mboten didamel Allah nak mboten enten Kanjeng Nabi niki dungono. Hadis kursi laulaka laulaka lamma lamma khalaqtul aflak. Lamun ora ana sira Muhammad, lamun ora ana sira Muhammad, lamma khalaqtu yektine ora gawe ingsun al aflak ing cakrawala dunia niki. Allahumma Allahumma mulane lagune qasidah di langit ada matahari bersinar menerangi bumi, di langit ada matahari bersinar rangi bumi, cahayanya yang tajam menembus kegelapan rangi seluruh alam. Di bumi ada para nabi Tuhan Rabbul Izzati. Di bumi ada para nabi Tuhan Rabbul Izzati. Yang tajam
Doyo rahimakumullah. Mulane nyuwun sewu acara maulid ngeten iki subhanallah sing gelem sedekah. Kangge acara maulid dijanjeni padha karo sedekah gunung emas. Emas sak gunung. Ning minimal sedekahe sak dirham kanggo acara maulid. Dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqo jabalan min dahabin fi sabilillah. Sapa wonge sing gelem sedekah sak dirham kanggo acara maulid, kangge acara kelahirane Kanjeng di bulan Maulud Rabiul Awal, sak dirham kuwi padha karo nak dirupiahke 185.000 gangsal atus. Faka anama anfaqo jabalan mindabin, wong kuwi padha karo sedekah emas sak gunung. Allahumma masak gunung fisabilillah ing dalem dalane Gusti. Bu, Bapak, mulane tengene bulan Maulud niku sembarang laris. Bawa berkah, son laris, soteng laris, kipas angin laris. Jajan pasar laris, wabil khusus kerupuk paring laris. Beras ketan laris, menir ketan ya laris. Ketan gawe napa Bu? Digawe didang, diparut diklopono, ayo muludan gawe ketan. Digawe ketan salak gawe muludan. Allahumma, digawe gemblong gawe muludan, digawe bugis gawe muludan. Nak sing menir ketan diselepke dadi tepung. Diparu di klopo nom, ditom diparingi gula abang. Napa bujing ini? Hawuk hawuk, muludan gawa hawuk hawuk. Lanak beras ketan didang, diparingi ketan, diparingi kacang polo. Napa bujing ini? Napa? Boten ngertos? Rarti lah wes aku ratakok. Sembarang laris. Rebana laris subhanallah. Habibe ra tau nganggur. Kyaine ora tau nganggur. Kula ndek enjing niki teng Jepara. Sonten wau teng Jawa iki ning ping 3 niki wau. Sesuk neh ping 7. Terus mulai tanggal 1 nika dereng nate aso. Lumayan lah, lumayan. Lumayan. Alhamdulillah.
Mulane aku pesen kali panitia nak ngrawuh ke Habib ngene iki bisa rohe iki sing berah. Pokoke nak nyangoni Habib sing berah aja kuatir barokah barokah. Tak kandhani sing berah. Lah aweh kiai ne padha Habibe ngono teh. Duh, aku kan pesen panitia bisa rohe Habibe sing berah ben barokah. Lah ngek kiai ne padha Habibe ngono kok geger lah apa kowe? Kowe kok geger. Parone wae. Ketek gedeng karo kiai lho ndak wedok. Ketek sayang karo Habibe karo kiai iki ora patek seneng ana ya Allah Gusti. Dan ngene berjanji Pak Bu sing jenengan maca. Al jannatu wa na'imuha satul limay yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Al jannatu utawi swarga wa na'imuha lan kenikmatane swarga iku sak dun bejo liman kanggo wong. Allahumma swarga lan kenikmatane dicawiske Allah kanggo wong-wong sing bejo. Ya ora pandang wong klisat kene, ora pandang wong dindi, sing penting wong kuwi bejo. Sapa limayusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Ya iku wong-wong sing padha gelem maca selawat dhateng Kanjeng. Maca selawat yo lah obah yo lah ning aja kebablasen. Ngene-ngene lah, tapi ya ya nafsuti hi ah, ya Allah Gusti Gusti. Obah kok njaba jerone melok obah kabeh. Sing muni persis are ngono kuwi. Tera patek seneng kiai dek awit mau mulo lho kene lho cah. Ya Gusti. Dicawisno kanggo wong-wong sing padha gelem maca selawat dhateng Kanjeng. Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asran. Sapa wonge sing gelem maca selawat dhateng Kanjeng Nabi sepisan diijoli Allah 10 solawat 10 kebagusan. Solawate aja dawa-dawa, sing paling cekak ganjarane padha solawat Jibril. Solawat sing damel Nabi Adam mahar pikantuk Siti Hawa. Bu, Bapak, sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Wong lanang karo udud sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu karo ngarit iso, karo ngamplas iso, karo bengkel iso. Allahumma sing ibu-ibu yo ngono karo nyapu sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad karo mbah-mbah sallallahu alaihi wasallam karo nyambel sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Allahumma karo musus. Musus napa Bu, ngosek beras napa sampeyan? Mususi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, niat masak kangge bapak kangge anak, berkah-berkah ya Allah. Jenengan diganjar sak lase beras dijolo 10 derajat. Icih mbok wacana selawat sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Ngono marai gak ngono jenengan kok mususi karo la ya wong wedok kok nyanone dijajah ana teko gare nyekek gare nguntal ra ngrasakno kene iki wong wedok kok dijajah dikono lah-olah ngedusi bocah-bocah ngeteno ning madrasah resik-resik omah awak saya tengah wengi kok ijih tega nggugah ya Allah.
Ngono kok ulang-ulanganmu kok mlebu swarga. Ya kok nek itu. Kok nek itu mlebu swarga. Maca selawat sepisan dijoli Allah 10 kebagusan. Nak 10 berarti diijoli 100. Nak 100 berarti diijoli se. Allahumma. Kadhe selanjute napa? Man sallaa alayya fi yaumin alfa marrah lam yamut hatta yura maq'aduhu minal jannah. Sapa wonge sing gelem maca selawat dhateng Kanjeng Nabi sedinane 1000. Sedina 1000. Sedina 1000. Ora mati-mati wong kuwi kejaba dirohno panggonane teng swargane Gusti. Teng swargane Gusti. Yuk selanjutnya lagune ikan dalam kolam. Pokoke lagune sing Habibe gak ditokno ngono. Nak sing mau ya lah Habibe. Wis mau, wis mau. Bila ingin melihat Nabi, di dalam surga. Yo datas, yo yo. Basahi dulu bibirmu dengan selawat. Ya. Bila ingin melihat Nabi di dalam surga, senangkan dulu hatinya dengan salawat. Bila ingin selamat nanti dari neraka, minta pertolongan pada Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin. Ya Rabbi salli salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin. Ya Rabbi salli. Karena dosamu Rasulullah.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jangan malu dengan dosamu, jangan malu, jangan ragu dengan keburukanmu, tapi selalu membaca sholawatnya biar nanti mendapatkan syafaatnya. Amin Allahumma. Biasakno perkara sing sepele, ganjarane gede. Bu, Bapak, perkara sing enteng ganjarane gede. Mangkat jamaah, subuh jamaah, duhur jamaah, asar jamaah, maghrib jamaah, isya jamaah. Diganjar podo karo tiyang sing haji umroh mabrur mabruro. Allahumma. Nak wis bar salat jamaah aja lali deres Qur'ane. Allahumma. Sapa wonge sing gelem maca Qur'an sak urupe diijoli Allah 10 derajat ki sak urupe. Mulane Kanjeng Nabi dawuh abdalul ibadati ummati qiraatul Qur'an. Abdole utama utamane ibadai umatku ya iku maca Al-Qur'an. Aja kok maos Qur'an kok pendak poso. Ya Bu, bodoh rampung ditutup ditekokno lemari dikunci mungane nyuk moyone. Ngono ya Bu. Maos Qur'an. Nampun maos Qur'an napa nyempatno maca sholawat. Siji wau dijoli 10. Aja kok biasakno perkara sing sepele dosane gedhe. Esuk-esuk kok dik rene dik. Ayo nduk bengi ki wetan kene iki entuk lamaran sampean yo entuk. Ora entuk. Meneh genten meneh wetane dik, ya Allah Gusti. Duwe anak wedok kok rambute kok disemir persis Banaspati. Ngono iki numpak montor kok ngetan ngulon ngetan ngulon ngetan ngulon kathokan cekak lima kakah, ya Allah pupune diler. Ngono nak pupune ki cilik wong pupuku wedi. Gwedi nak putih hari merangsang, gwedi li ireng. Ireng nak mulus wong murmur tok, la ilaha illallah, bahot-bahot tok megilian aku. Rak bahaya ta ngono iku ta, ya Allah, ya Allah. Lah yo ngono kuwi saya gedhe apa sapa sing ape nyenengi nak sapi nak kebo re saya gedhe larang regane nak ngono kuwi sapa sing ape demek sing ape jamaah kok anakku tak plethet. Nah genten meneh dhewe tane kuwi wong sugih kok medit bakil medidil bokonge dipalu ki masa mburup wingi ki duwe gawe kok wong sugih kok ngek mangan kok soto iwake ki cilik-cilik suwirane pokoknya pitik sisi kan gue sewu. Ya Allah ya genten neh meneh dhewe tane aku ingin tilik bayi ki ya Allah mbok e ayu kok bapake ganteng kok anak-anak koyo truwelu masamu. Tek ngene tek bendina kok kepengen mlebu swarga ki sing ape mbok leboni swargane sapa lawange metu ndi ketutup kabeh. Nek ana nenehane nek nak maca selawat maca Quran berjamaah alhamdulillah alhamdulillah. Bu istri-istrine Kanjeng Nabi niki dikan milih donya apa garwa. Sedaya istri-istrine Kanjeng Nabi milih garwa. Mboten enten sing milih donya. Bu, panjenengan kira-kira amit milih bapak apa atusan ewu limang karung? Milih bapak ta atusan ewu limang karung? Milih limang karung, bapak adahi karung sisan ngono ora? Pancen delok potongan mata dhuwiten kok. Bu,
Jenengan nyawang bapak ki tambah dino saya sayang apa saya nek? Tambah sayang apa saya nek? Dungokno Pak. Lah ya Allah. Ngerti jenengan nyok-nyok nek ya. Wis rupamu ku saya ra pokro. Tenagamu sudo, saya tuwa, lora-loro, rapati untuk kaya. Bu, ngono kok pengen mlebu swarga, ki swargane sapa? Istri-istrine Kanjeng Nabi milih garwa. Mboten enten sing milih donya. Bapak ki aja mbok sia-sia ya, Bu, swargamu ya kuwi. Cilik ireng cendhek elek kenapa kowe biyen gelem? Kak nyane lho. Ya Allah ya Karim. Angger bengi nyuwun sewu turune bapak dhewe kamar kulon, jenengan kamar wetan. Lah bapak ki tengah wengi. Semaurmu ki terusno tekan esuk lah pediot kowe. Terusno. Ora ngadani. Aku mbok kon mara ora kudu. Wong kok mbok gawe kok penggihan nek ngono wae. Bu. Tek model ngono kuwi dungokno niki jenengan kok nek nyok mlebu nyuwat. Ya nek ngono. Bapak. Cerailah parani bapak. Demek. Adem ngene kok geger. Wong ya ora panas, adem iki sakit. Ora. Lah iki guramu iki kok hangu kene iki lara. Kei kayu putih. Tak kei bobok. Ora, iki lara. Ora. Kene dodo iki lara. Ora. Kene iki lara. Ora. Kene ora. Kene iki lara. Iya. Iki lara. Ya. Aduh ya Allah. Lah mulane kula panjenengan sami iki, Bu. Bu. Wong wadon niku gampange mlebu swarga ning nyatane sing akeh nok neraka ya wong dengokno iki. Paling gampang mlebu swarga ya wong wedok ning akeh-akeh mlebu neraka ya wong mulane kula pesen bapak kuwi dimimi ampun disia-sia. Allahumma. Allahumma. Nek ijen nduk jenom nika jegagah prakoso. Bringose jekethet kaya Gatut Koco. Wih. Ape mangkat kerja, Mama, Papa mau kerja. Hati-hati ya, Pak. Papa, dadah, Pak. Pret. Barang tuwa wis ra mau anyani. Wis sing penting niki diopeni. Ngibadah ya ngibadah, aja lali nyambut gawene. Halo. Halo. Mbut gawe ya mbut gawe, aja lali maca salat. Mbut gawe ya mbut gawe, aja lali salat. Ben kula jenengan pikantuk derajat pangkat lebu nok swargane Gusti sing gelar jagat sareng-sareng kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kirang kekirangan dan kekhilafan mohon dimaafkan. Kurang marem kapan-kapan undang neh karo habibe ngono ya, Bib. Pokoke ngene keling-eling, kepengin tambah berkah ki minimal ngundang Habib ki ping 3. Ngono, Pak. Berkah gede ku minimal ngundang ping 3. Syukur karo kiai ini ora ya ora apa-apa dene dene aku kepengen ping telu diundang to mriki nembe ping pinten Bib sepisan nembe sepisan sami Bib muga-muga membawa berkah berkahi Majid Jami Baitur Rahman Kelisat mriki, barokahi ulama umaraipun, berkahi masyarakatnya, berkahi keluarganya, berkahi rezeki-rezekinipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Nyuwun sewu Bapak Ibu, nanti dilanjutkan sampai doa niki makalul qiyam bersama Habibnya, kita bersama-sama sampai doa. Ngoten nggih? Ngoten nggih? Sallu alal Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi fahina qurba wa wadi adal habib ala nadi sabawat wal ardu wa nawama fihin nabi tarahim wa abdarul judil ilahi ala ahli wujud tasij wa sinatul malaikati bi tabashiri lil alamin ta'is subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allah akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allah akbar subhanallah Alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa qudratuka مريم وسيدة آسيا ومهما من حول العين ما قسم الله له من أشرف بالقسمة الوافية فعد الوقت الذي رتب الله على قدره وجود هذا المولود فهو فلق صبح الكمال من النور العمود وبرز الحامد المحمود مدين لله بالتعديم والسجود محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا شرق الكرب تهيان بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد فنزار اليوم لغرات استدي بجمال فقافل أسر تفامر مستمرين ليس ينفت حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المصطفى
أحد جل يحصره الآن إذ حبنا بوجود المصطفى الهادي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. مرحبا يا رسول الله، أهلا مرحبا بك إن بك نصعى. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد حسيني، مرحبا وبجاه يا إلهي، مرحبا جد وبله كون مقصى. مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد حسيني. وحدنا نحجى سبيلي، مرحبا مرحبا كي به نسعد ونور شاد. مرحبا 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 يا نور عيني، مرحبا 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 جد الحسين، مرحبا مرحبا. أنا ربي بلغنا بجاهي، مرحبا مرحبا بجوار خير رمك عاد. مرحبا مرحبا الشرفاء رسلي محمد، وسلام مستمر كل حين يا الله. وعدتنا ما قد سألنا يا الله، من عطاياك الجسام يا الله، ربي اغفر لي ذنوبي يا الله، ببركة الهدي محمد يا الله. وكريم الأرواح بلقى خير الأنام، وبلغ المحتر من صلاة وسلام.
يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولما نظم الفكر من ضرار الأوصاف المحمديات الأقودة توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب العمل في العمل مقبولا وتوجهي في توجهات الحالصات والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه العمل فتعود ظافرة وعنب بأزاد تحد رحال فتشهى منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستدعى أمانتك وحفيد سرك وحامل راية دعوتك شاملة الأب الأكبر المهبوب لك والمحاصص بشرف الأفار في كل موطن من مواطن القرب ومطهر قاسم إمدادك في عبادك وساكك وسر شادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المحزوس من قبل أجل الحصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ولحضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلوبتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في هدرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتبائه من السالكين ولحقك وحكه من المعادين ولعهدك من الخافدين. اللهم إنا لنا أدمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وضرنا جميلة هي وسليتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستسعين أن تقبل المذنب منا بالغفران والمسيئة بالإحسان والسائل بما سأل ومعمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصار هذا الحبيب وواصره ووله وظهره وعم ببركة وشرف بجهاته أولادنا ووالدينا وأحلى قدرنا وودنا وجميع المسلمين والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأعظم راية دين القوم في جميع الأقطار منشورة ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها المعمورة معنى وصورة واكسف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وافسد العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقطار وأيدهم بتحييد من عندك ونصر عن المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا
واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأعذبنا في العمل بطاعتك وصدق فدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واهدم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب لأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منصوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بشير الفاتحة. صلوا على النبي محمد. يمم نحو المدينة ترى الأنوار وكسد خيمة نبينا